Oh.
Oh,
Ayo tangannya gur. Aku tuh suaranya bujuk-bujuk, nanti kita ngeliatin ya Allah.
Kulo mriki kedhapuk dhateng
dados duta wetana. Duta pusat wetana dene lisan. Lan kula kedhapuk dados derma. Napa to nek dipun wastani derma? Napa? Nggih menika paugeran lima. Kang badhe anggaraken lari gedhangan sesandhangan sekawan iki menika. Ing berantane kang gemong nebar dema nang Joko Mantra saking yang widiyasa. Ing panajak wong sri widodari tumurunin arta padha. Kang panggonane kang gemong wong sri widodari patang pulau papat sangkut tari wondo. Gok-gok selok penangkep. Napa yang diwatani selo penangkep? Apa? Selo ratu penangkep lawan. Jujuk tanpa larapan miak penggawa seban. Lampai pun bok sri widodari kado selo blekiki. Napa to enak diwatani selo blekiki? Apa? Sewa waktu berkiki semut. Dados lampai pun bok sri widodari runtung-runtung kados semut medal saking sajroning watu. Lampai pun bok sri widodari sampun dumugi prapat kepanasan. Nggih menika sampun dumugi ing bumi Purbantara. Jujung tanpa larangan nyapung bawa seban. Lampai pun bok sri widodari sampun dumugi madya gantang. Napa to ingkang diwastani madya gantang? Napa? Madya mengan gantang inggil. Lampai pun bok sri widodari sampun dumugi mega lan mendhung but siwat sumut wit amun-amun penelek perkelu. Nggih menika dilajengaken lampai pun bok sri widodari tumuruning arta padha. Bok sri widodari sampun mendhung Engsa lebete blabrang janur kuning. Engsa lebete blabrang janur kuning. Bok sri widodari patang pulau papak kepontok dados gansal. Dewi Suprabo ngalor ngetan nyusup dateng gua garbaning kawe. Dewi Gagah Mayang ngetan ngidul nyusup dateng gua garbane tangsil. Dewi Drustanala ngidul kulon nyusup dateng gua garbane balong. Dewi Wilutama kulon ngalor nyusup dateng gua garbane peta. Dewi Iring-iring lan Dayang-dayang nyusup dateng gua garbaning kang derma panjak kendang panjak gong panjak ketuk panjak icik-icik panjak ore lan kula panjenengan sedaya. Kakang lurah niaga wonten tandhak saking Jonegoro naminipun Siti Gemet Sunggarminah Nadi arem-arem sekar gandum engkang roe-roe. Kembang jagung pale pale pikir burung asal kau kembang jagung itu dari muka gunung. Lalu
Yo ka omahe sing pojokan karo ka. Pojokan. Pojokan ngene iki dinal. Dinal kowe iki duwe adik. Tapi umbre ilangan. Ora kan tanggane meneh. Tanggane meneh. Jenenge tawe karo ka. Oh. Tapi kita teko Kodri. Kodri wis bojo suci. Entek ila awe sing matane dhewe ae. Tapi ini enak masalah kan aku rada gelisah. Masalah. Lah aku rong merjawi to Kang, mosok penyedhi cah wedok. Ora apa-apa. Dicek Kang Kodri. Dicek kok bese. Kodri tetep cacah. Ya wis Kang, piye nek aku pinter baru-baru. Ya enggak apa-apa. Tapi kan makane sate lho. Yo kang, tapi gosek kang, aku tak izin kang keren. Oh iya. Kang, kang keren boh. Yo cong, iye. Kami sewu kang, pulang direk tanggal. Apa cong? Mungkin kang, pulang lagi berdiri kang. Izin tak kok, izin tak kok, izin. Ya izin lagi yo tak kok berdiri. Izin kang rasih dota kok. Dota kok mitrame mulai. Izin ning ngene cawe kang. Ora. Ya wis kita ngono to. Dadi yo diterok kang. Ya diterok apa? Bareng. Ya wis ngono. Kang. Wis kok ngarep pemain cawe. Iya. Sekang mantap di sik. Yo. Yo iki. Sabun yo. Mosok sabun sadurunge urusane SD. Sponsor kan. Oh iya. Apa iki oleh? Wis kan tak celuk. Piye mau mesti kok dicoba to. Ning ne wong ngene apa kowe ning jero kono ne. Sampai sakur lo nanti jemput kan dari terakhir kalau kan, sembuh di lo kan gongin tak pikir gurih pun dia ada mak-mak ini orang kan mak ini bang nih kono ini mau kono yang apa gue nih jelur kono nih iya kan si mas Allah suaranya itu apa yang kono dan ini wongin Allah bauan ini apa sampean pengen roh kang? Eh? Roh bucai roh lah tangga kuah ya betul tau weh masuk omongan yang jerum apa aku sih gak lebuwe iya tau weh saya ini kok lurah iya kan aku tak mau iya Mata Kak.
sampe gede gelok to kan ayu nek koyo ngene rasa bukan u iki kan dibeni cawe iki karo dewan lain wis ayu kan lho ayo kan aku yo bret kowe njer yo kan yo sampe nang ngono yo kan asine bedike ket mang kowe tak gelok-gelok malah ayu kowe alah yo we delok to we prane malah glowi. Ah, eh tak deri. Ini burukan anyar teko bumi ini lho. Ora kan iki mesti nganggo skincare. Oh, skincare. Ya kan. We sik we iki jenenge opo? Kowe iso gawe ngono ki apa ora? Ora iso kan. Lah kok ora iso to kowe iso nem ki apa? Ora iso gawe apa? Sik kowe aku koyo ero. Ero apa kan? Aku roh kowe iso nem gawe apa? Apa iku kan? Iso nem gawe kangen aku kowe. Isong gawe kangen jadi kangen kan? Sampai apa kan? Aduh. Oh, nawe try ngono ki. We jajan we tukang tutupi. Yo. Wes we. Oh, aku euro. Ayo deh, apa-apa. Hei, peta ini kalau lucu karena panjang ini bisa rasa dicek. Rasanya dewe. Rasanya sepi, sunyi kan. Lah ngono ki we urip ku nek kene kowe. Iso nanti. Iso nanti. Gak we trae wis ngisi-ngisi. Sik we mosok ge eling kae to we wejati. Karoan kuwi suri kaya ya to. Nek kae loka sing dhuwur dewi. Mosok nang ketok ka, ketok iku kudu periksa. Oh. Dan kayaknya mau sok jahiling tau we kini dibiin senengannya dulunya nih kono merconan we jahiling tau kan kini aku dulunya mercona kono lah iya tau we malah konconnya kini keberdosan mercon seneng gitu kan kalau we kok jauh aja untuk tampak tadi kan keberdosan mercon polane untunge iku lebak tenan. Yo Kang, untung wadus. Iya. Eh yo mung sesuk iki. Yo yo yo. Dereng kok Kang, kok dikene dhewe sampeyan marai dolan mercon. Marai dhewe iki kok kepedosan kan. Lah yo to we, dene iki yo goblok. Lah mosok to Kang, disang mercon iki tumon-tumon teman-teman mercon sing diuncal lho, dia malah koreke Kang, diuncal lho. Mercon ini tepling ini Kang. Makanya kami jadi keberdosan. Ya tau weh. Kayaknya biar mak yudhila dan masak-masak bering kok kan, ini sopono. Ya weh, kue kan sing paling gandel masak, ya biar. Tapi aku biar kan, biasa iki aku ki malah gak iso masak. Piye to we, wis gede ngene mosok gak iso masak. Yo piye to Kak, anggere iki kan mesti ana kekurangan.
tapi gak apa-apa weh, aku ki golek calon istri biasa masak gak masalah. Aku golek calon istri gak karyawan dapur weh. Keri kita kabran kena contoh sampai sesuk bujur masak yo tak kan besok masak gua aku mangan opo. Lain lagi sore bertanya sama kali toh kan? Yo weh, dia ini gak yo sering asus bareng neng kono. Eh diganti, ini jadi ini neng kono kali ini neng kono. Yo weh kono. Keliru kan, maksudnya mau kono. Tapi ya weh, dia bilang layu kono tuh weh. Sandal malang kerut, aku sing nulungi weh. Lah kok malah ngelep-lep. Wes ngene ae we piye yo piye. Saiki wis gak wae dolanan-dolanan iki. Saiki wis wae serius. Serius maksudnya sampean kok apa? Dadi ngene lho aku ki rene pengen ngomong sesuatu. Sesuatu apa? Aku ki pengen ngomong anu we. Apa tau wei ojo sok tau. Sampean iki seneng aku sok tau. Lho wei, sampean kok wis ngerti. Ancen tujuanku rene iki kowe wei. Apa kenangan ta? Lho wei, aku iki wis mendem tresno karo kowe iki suwi. Tapi lagi iki wei wani ngungkapno. Ya awalnya kongco weh, tapi sesuai aku enak rosa nih kowe. Jadi memang dukung aku. Rokok apa kok kang? Lalu aku jalur. Mau aku jalur? Iya kang. Tak proke jalur malahan. Iya weh. Kang, sekurangnya. Iya kang, kok dia ngomong sekurangnya? Aku jadi berdekat. Aku malah gak yakin. Sepurane piye to we? Sing jelas. Sepurane kan aku iki ora iso nrimo sampean. Ya lu sang apa we? Sang aku kok iki sik arep ono urusan kan. Lho we. Loro-loro rasane wong kisya yo mas sakno niatnya tak no tresno kok yo malah ora ditampa. Sampai jumpa.
Iki ning ndi lek? Aku lek karo to. Iki ning ning beli sapa iki? Original. Original. Ya. Eh, wah kan. Wis sop iki. Wis sop. We orang berani dinar, we orang hilangku. Tapi ye, meripatku le. Pakai, yo. Ali kau cuma dulu ini cerita. Ya, nenek padang lo. Masak nenek dua. Masalah. Aku sendiri untuk protes kali ini. Duh, gol kuning ini bilang dapat jalan tiang ini. Karena kalau perawan-perawan, enggak. Aku ni malam-malam aku ni gini-gini PPO bersem, masuk lah, bener. Apa tak loro ini kok wong tua, rata loro ini kok saya rambut tak, tapi yuk tak terima. Yo, tak terima. Di krimo, kira. Aku bela yuk kenal aku loh, kira. Aku bilang sejenis ini kuat tangsil. Iya loh, nenek wong sak meneng buane wis roh kabeh. Aku iki sungge kuwi blegedu sapa lagu. Oke niki paribasane dhuwit ki ra ketaran ngukur kanggo pitung turunan. Saking akeh ya loh. Usaha kuwi ning ndi eneng to? Tak kandhani. Oke niki pengusaha. Maksudnya iki pekore saking akeh usaha iki dadi pengusaha. Gue neng, ya loh, mulai neng gue Turki, neng gue Malaysia, Singapura, terus Arab Saudi. Ayo maksudnya ekonomi saya tak kontrol lagi Saudi. Wih neng gue negara-negara moncong tuh, orang tuh masih toko. Neng Arab ini aku lagi buka, anu apa jenisnya rosok. Wakeh neng kono ki sesane wong kaji-kaji kuwi. Ya sok kuwi ning dong kaji dijupo. Sok eneng sorban yo diopeni. Pekaryakanku pokoke open-open. Nah, tak kandhen. Tak kandhen. Aku ning negara kene dhewe iki ning daerah iki jenenge di Manila. Ya lah Manila to. Manila. Manila dadi awake dhewe kok bojone loro ning iki mung jane yo ngurus paspor bareng. Nah, aku kan duit usaha kan. Nah, aku yo anut karo wong-wong saiki. Wis tak kandhani. Titenono. Angger usahane gone desa utawa kota. Angger nganggo jeneng iki basa Inggris mestak. Jajal kopi ireng ning warung paling gro. Jajal tulisane black coffee. Sone kabeh ketekan piro? 10.000. Aku yo. Aku ini jalan-jalan nang Semarang kok tak kene. Nang Semarang kuwi lah, kuwi enek loro soto. Sing sita jenenge soto Pak Min. Kan nama Indonesia banget kan Pak Min. Lha nek sandinge kuwi enek ditengeri jeneng bahasa Inggris. Sop chicken father happy. Soto ayam Pak Slamet. Ya toh? Bahasa Inggrisnya Slamet ya happy. Nah, kaya happy gembira toh? Slamet toh ya? Ya iso. Oh, coba bantah toh bang tua. Oh iya. Berarti welcome to Mr. Happy. Apa ki? Selamat datang Pak Slamet. Ya. Lah mongko jeneng usahaku sing anyar kuwi ya wis tak jenengi bahasa Inggris. Kuwi jenenge employer the big of the globe. Oh. Basa Jawane tukang kremen. Mun tapi kan bahasa Inggris. Ya ora iya. Saya tukang kremen. Ya. Ana nek kremen keduk pasir. Keduk pasir kuwi keduk nang mlebu to. Ya. Berarti kan enter. Ya. Dimisen, yeah. Berarti enter sen. Aku bahasa Inggris di zaman sekolah tuh nilai tuh somo, tak dong waktu itu. Aku berbagai sisi setengah, tak kandang di sana yang terburuk. Aku bebek sekolah kelas apa di tanah guru dulu. Dengan soal, aku ambil kita di guru. Aku bilang,
aku undang ini. Aku ini mau suka lho, bisa aku nih ngomong-ngomong. Iya tau? Iya. Hah? Kayak gini? Kau kecepatan? Oh, jenis orang makanan yang gue kuah aja enak tau. Nah, yang mau disukuri gue, eh! Hah? Aku ini enak. Karena semerang orang gue, aku. Iya kan? Aneh lho ya? Apa yang salah gede? Tak shock kau cerita. Aku ki wong sugih pancen. Ya kanca guru ku wak taksil ki wis tercemar. Terkental. Ayo malah kaya santen. Terkenal ngono maksudnya. Pekara sugihku. Iya toh. Kowe roh jenmar. Jenmar. Elon Mas. Ora roh, kowe ki ora gaul nang TV to piye? Wis suge karo aku lho. Sing menang kono. Kok kono duwene akeh. Aku iki lho ya saiki ning nggone PT ku sing anyar iki. Ya. The employer the dick of the ground. Oh. Tukang karo lemah kok tak bener. Kuwi iki usahaku lagi gencar juga. Kula lemah sak mani lagi. Ho. Apa? Tak kerok kabeh ning. Ya toh? Wes satu pun kabeh iki tak BP kabeh kemari karo kene iki mek pemain negara kono kuwi tak BP kan. Sing sebelah kono iki oleh Pak Lurah. Iki sandinge. Oh, sandinge Pak Lurah. Sandinge karo sing sisa kene mek. Oh iya. Iki. Iki. Iki sandinge kono iki. Kuwi sampe tak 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 apa kena ini kan kerong pekoro sampe rusak udah senang dong pulang-pulangan kan pekoro untuk lemah di hutan ya lho ini rencana sebenernya tak ekspor gue Mekah kono lu apa pak? Lu apa? Ini rencana gue apa jenisnya Ka'bah nih misalnya lore perapatan Mekah alor saya itu ini kan rencana blok lho ini lemah yang rencana metal ini karo Mesir kuwi nggone piramida. Kuwi piramida kuwi kan sing iso sing ndek prawong ide to. Dadi tambah lemah kok iki lho. Wis moco negara aku go internasional kok. Yo ora enak sombong enak jebul aku. Iya to. Iya akeh. Akeh ra itu mesan. Tapi aku iki duwe nggone PT Kuman sing jenenge tukang kerong lemah utawa bahasa Inggris employer the dick of the ground kuwi tak dibolak balik di standar di lali kuwi nek aku tak balik pitung dino guys kuwi lak tak senengane ning nggone karyawanku sing jenenge Balong emang kenal lho sa Balong oh iya lha lha kok sampe sprint cak tak kon ngelola nggone PT Imam. Nah, kok iso ora ana laporan to? Maksudnya piye, Mbok? Nah, aku sebagai bos terus kudu piye? Kabur apa bingung to? Lah iya, kabur. Lah, mesti nek misal duit ku dikorupsi lah yo piye? Lah yo rugi no aku. Ayo suka ya suka tapi yo hitungnya dhewe no. Yo tetep mbok iman duwe. Lah kira-kira terus aku kudu Mangoro. Iya, saya ini kan teknologi yang jenisnya HP Android kuwi ya. Eh? Ayo, waktu tadi akan ngerti. Berarti mau ya. HP terbaru ini nanti. Aku ini pesen nih gue nih gue nih konter HP ini HP yang bisa gabak-gabak ini orang teko. Cek, ini nomornya ini. Bocah balong ini nomornya segunta ganti soalnya. Ya teroris kok. Nah iya. Ini yang balong 1, balong 2. Terus yang paling aneh ini balong news. News. Paling terbaru ini. Nah itu. Terbaru. Surat diangkat itu sampai petek kan. Bisa berdiri kira diangkat itu.
tewas aku kelipet diku piye jam namun ini sakit jelas no ngeten piye laporan ini pun lah iya naras bagi kan gak kejegawan yang ganku aja dipekakep diri mau tasik kirim pak apa ini sebuah kirim gelemai kalau soalnya kita tanggal piro nanti baru nanti sat-sat buat ngono lho iya pak ini pun pulau beto nanti sakit dia nanti tono botone ditono botone lho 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 bisa majalah di bahasa lo buka nah, ure bocah ini serah nanti balik nah oke wah pokok tinggal ini aja aku orang duis wani pinter pokok tak, wis tak gampang bonus apa lagi? Weh, laporan lo nanti tak no, rasa lagi yang salah lagi siapa? Siap? Siap ya? Eh, kakukin! Wong tuwek kok siap nang lho. Bukan sampel tentowa. Bocah iso. Wis gandeng. Iku. Ya iso mbok dibentuk dulu. Ya dititrien tuwa. Dititip. Apa mbok ini urut tuh karang sih juga wang eh, kurang kurang saya enak duwi, duwi kake wangi laporan walet yang usun gitu, laropan gitu, laporan sing walet itu berarti ya baku weh, balik nih lah, gitu jenis itu kok ya apa yang gawe laporan oke, apa itu wak, aku lontar profesional ya, iya sih, sampai ini pesanannya Pak Juwari ini kaji sapur kaji ramelan, ingat dengan sini dulu emang ini ya udah jadi kok ya sampai kabeh gitu wak, aku akan pun pengalaman iya iya nek kowe ngaku wis profesional ngono kuwi nek mergawe mbok sing tenanan aja karepe dhewe laporane yo sing tutup sing tetep sing titi ngono lho yo wong iki pengene ngoten wak merdamel sing sak ya iya terus piye lho wis diajani yo mbok ngene kok cek ora trimo lek kowe iki lha tapi kula kan kiandakan to wak iya jare dhewean yo nggih wak lha terus jalur piye kan kalau butuh reca kowe iki butuh batur terus wae butuh kacang ngono to nek ngono ki yo ora apa-apa lho ora apa-apa sik tak pikire to lha nek kira-kira kowe butuh kanca sing mbok angen-angen bakal dadi kancanem ngelola usaha kuwi sapa kowe kira-kira wis mbok angen-angen to rong sekedap wak gue pikir gue pikiran normal ya kiki kulo betul album SD iya gue mau ngene-ngene gini-gini gue album beten lali kancongnya tau wak eh ngono tuh ya apa yang ngono niki enten wak apa? Pecamu lo jenengnya? Namanya peta wak peta? Enggi perayaan-perayaannya aku rambut ini ya nek kira-kira piye bocah ini nek munggo mergawe nek nggonku cocok ora nggih ketengale cocok wak tapi jenengan kriteria karyawane pripun lah nek aku ki ora muluk-muluk golek karyawan golek wong mergawe nek
gunung ini harus kapan? Sementing uangnya ini teman, ya lo, jujur, ini orang jujuran, ya lo, petel, tawa rajin, ya lo, terus tarik pesan orang patel dulu duit, bisa makan, cocok lah. Terus nih, masalah rupa rasa ada nih. Rupa beten ganteng. Orang apa? Orang lain tuh orang apa? Cocok. Cocok berarti. Nah, nek wis cocok yo berarti ngene wae. Kowe nang gawe ning gone bocah iki sing petake manut. Nek ditakoni nek ditarik nang ditawa. Kira-kira bocah gelem ora? Kira-kira bocah gelem mergawe ning gonku langsung sajet langsung jatuh. Nggih, siap, Pak. Bisa. Lah, ngono wae. Saiki kowe ndang rono. Opo nang ditakoni nek sekirane gelem langsung. Ya? Nggih, Pak. Lah lah iki kok duwe ta sing kok pikirno mergawe wae urung kok kurang caman kok piye kowe jare sik kok sampun wae ya sugeng iki ndelok-ndelok nang ngitung iki kok wis sampun wae kowe nang budal kula pang ya sate suwa suwi ayo rambang tetep sepanggi sama Dunggaran dolar ini kan enak apa? Wis tak, gak usah basa-basi. Kowe mergawe ning kita. Aku jeneng nganggur kan, jek turu-turu ning omah. Tak, kowe iki nom-noman model piye? Kowe iki jek nom tak kok turu-turu. Apa ora pengin mergawe to tak? Ya pengin to kan, tapi aku wis nglamar ana rene hubungan nek sing nopo. Lah kowe wis gabung karo ning grup info locker geban turung ta. Turung ta, aku kan gak duwe HP. Makane kuwi ta gabung ning kono akeh locker ta. Sik ta, lha terus tujuane sampean rene iki mek opo? Ngene ta, berhubung kowe durung mergawe. Piye nek kowe melok mergawe aku ta? Mergawe nang ndi ta? Mergane kowe nggone Wak Tangsil ta. Wak Tangsil. Yo ta, kowe ngerti to ora? Wak Tangsil sing omahe gedhe dhewe kae ka. Iya ta. Kowe gelem to gak? Sik ta, lha mergawene apa? Mergawene gampang ta. Karek usung-usung. Sik ta, sing jelas usung-usung iki usung apa ka? Yo enek ta sing usung. Wes ta, kowe gelem to gak? Kowe gak usah mikir gaji dan lain-lain ka. Pegawe donggone Wak Tangsil ki enak. Kowe oleh gaji pokok. Kowe oleh tunjangan, bonusan. Terus yang paling penting ta, kowe oleh jenjang karir. Oh, masuk. Apa yo ngono to, Kang? Yo tak kang aku gelem. Yo wis tak nek ngono ayo nang budal. Mosok saiki kang taun ngarep tak. Tenanan to kang. Yo saiki to tak. Wobute yo saiki. Yo wis moga ayo budal. Ayo tak. Oh,
teko. Panggone iki ka ya tak kok mboten ya mboten tak watang sing kan wong suki. Lah terus sak iki piye ka mergawe ne? Kanta kok kene ngeduk lho. Mosok ngeduk sampe nyambane Kang sampai gunung-gunung kae. Aku ngerti goblok gratis ta, tapi aja mbok pede we. Lah piye Kang? Yo mosok kabeh to Kak, yo sithik-sithik. Lah saiki ngeroke nganggo apa Kang? Kowe ngerti garasi sing ning nggone kono kae ta? Sing gedhi dhewe kae Kang. Yo ta gapurane enek apa? Yo ngerti Kang, ketok kok kene. Ning kono enek bego ta? Berarti aku nyopiri bego Kang. Gak sinau yo tak apa bego. Terakhir iki bego Kang, tapi miniatur. Nek kowe gelem ra apa-apa tak supiri. Yo gelem to Kang, nyopir bego kan penak. Tapi siji tak apa Kang, bani sing ditambelno. Ben bego kok ditambal Kang, iki kan osi. Beda tak, watase iki mergo wong sugih, bani beda tak. Duwe Kang, nek ono nek gak kena digo saiki nganggo apa? Tenang tak, aku enek alternatif. Iki tak. Yo opo Kang, gak ketok. Masa gak ketok to Kak? Gak ketok Kang. Masa kurang cedak. Tak cedok tenan ta iki. Oke Kang. Oke Kang, iki patul. Makane kuwi Kak. Lah mosok mantul sakmene ambane yo kesel to Kang. Kan timbang wis tak kandhani to Kak. Sithik-sithik. Yo Kang, aku lali. Ini tak jelas kok. Piye Kang? Ibaratnya kuwi iki training tak. Training katok kuwi Kang. Maksudnya kuwi lho Kang. Pelatihan. Wah. Lha saiki piye Kang? Saiki ngene Pak, iki kan anake pacul. Yo ayo dipaculke Kang. Saiki Kang. Tau ngarepne ta. Hoi, sing kuwi. Yo sing to Kang, lha ayo dipaculi. Ayo Kang. Ayo kesel Kang, matul sakmene tok. Kowe lagi sakmene kok kesel tok ta? Iku lagi sak meter persegi. Lah jalane pira Kang? Mosok 2 meter kali 1. Kak, kowe keduane beda. Piye ta? Kowe cek sanggup meneh to gak? Sekang leren sedilu. Sedang boyok hukuman. Nom-noman kok gak foto tak? Ya kakek turu-turu ngelukui Kang. Wis Kang, saiki badi patuli diapak noneng. Iki tak, iki bagian penting. Penting dia Kang. Wajahin dusungi tak? Dusungi noli. Itu ngarepan kaya tak? Ya Kang, ya wis lang ayo dusungi. Ya wis tak, lang dusungi. Lah wong kamera ni mari kok gerak depan selfie kok ngene ditori peta. Berarti ngopo? Sampeyan kok gak melok mergawe Kang, malah gawe story. Ngene lho tak. Iki kanggo laporan watang sil. Nah, masuk. Karo iki tak mumpung durung kowe salah paham jadi. Piye Kang? Jajane jabatane kene iki gak padha tak. Aku ning kene iki mang.
kue karyawan biasa. Biasa. Oh iya kak. Iya kak. Mergo kue konco gai. Makanya tak tau. Makanya tak. Ngomong sejenis toh kak. Kak. Dia ngomong-ngomong kak. Bisa iki piye kang berdusungi di doane ndi? Saiki wayahe kirim kak. Kirim nanti kak. Kirim ke kono kak. Gune Pak Juari. Juari ndi kak? Masa Juari kiyer kae? Ndi kak? Iya tak bener. Masa kuwi tok kak? Karo sing siji sebelahe tak. Sopo? Peh sangkir. Sopo nang kuwi kak? Sebelahe kuwi tak. Omah Gang Pet Limo. Oh iya kak, aku ora. Rumah sami kereta lewe Pet Limo. Lek kita karo. Lek omahe gak enak lompongane, berarti kan mepet. Oh. Terus kak, saiki nang ayo dikirim. Ya tak, nang dikirim. Kira. Beres kak, wis tak kirim kabeh. Muni Pak Juari ki wis kak. Wis kak. Muni Basangkir. Wis kak, diwang Basangkir turu. Tak urus ning kono langsung kak. Tak. Orang ngono kak, maksud tak urup ning pinggir omahe. Oh. Ya jelas, jelas. Basangkir turu. Terus huruf nggih. Duh, boten kan. Lemahe tak huruf ning pinggire main basa nggih. Oh. Basa kan turu ning dina. Turu ning dina. Wala. Ya wis ta, nek wis mbok kirim. Lah saiki piye kan? Saiki wayahe tak. Wayahe apa to kan? Enak, enak. Kang, aku gimana? Ojo becek enak-enak kang. Orang ora tau enak asik kuwi. Becek piro kang? Wis saru akeh tak cilik. Enak-enak wis iso mangan, iso ngombe, iso jajan lah kok kowe ora. Kuwi lho. Kang balok gak jenengan kang. Seto kang, kowe iki aura nemki negatif terus. Enak-enak iki maksudnya ngene lho kak. Wayahe njaluk bayaran. Jalur sopo kak? Jalur bupati tak? Jalur bupati Tuban. Terus nato kak? Kok jalur bupati Tuban? Coba tanya sengketa kok jalur? Kak, coba terbantu. Ya wis kak, nek gak oleh jalur bupati. Jalur kaji solikin gue tak? Masuk nih kak. Hei, pak kaji solikin nih. Ibu Edinali, duitnya mau suntik KB, gilem mau disuntik KB. Ya wes tak, kue wai. Aku ngomong kak, belonya. Sing, waku. Gak sampai sing ngerong tuh kak. Belong lo suntik iklan. Kang, gue seksi, mau suntik gue suntik mana. Gak tau, ngomong aneh gitu. Wes kak, saiki lo ngayun jalur bayar ya. Aku gak sabar kak. Emangnya kue ngerti tak jalur bayaran kondi? Gak roh kak. Makanya kue tak ngosik. Tak kadani bisik. Wayahe jalur bayaran gini wak tangsel tak. Ya masuk kue kak. Kayu jalur saya ngakek. Aku kan mergawi kesel ini kue kak. Ya wis tak. Tapi kue ngomong dewe. Gampang kue kak. Ya wis tak. Ayo budal. Ayo. Ora ore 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 ore
kan dungo untuk maghrib. Wis to ta Kang lan telung wong engko gak wani Kang. Kowe dewe semangat jalu bayaran ta. Wayahe telung kok gak gelem. Aku juga wani Kang, mending sampean wae. Wis ta arep wae. Wata hasil. Wata hasil. Wata hasil. Jajar, luar luwi. Kanggo sing khusus, bisa khusus. Wata hasil. Lu betul tak? Sopo mau bengak-bengak ni? Dulu kuen meh tolong. Songganggu aku lebih ya mas tem. Aku kira tunggu tolong. Aku sok ganggu meh gitu. Nyepeti mataku gitu dan. Ngeten loh pak. Meh. Yo. Sabar pak. Sing dinilai ini kuping. Sing gebrek kok irung. Kalau kupingku karo irung iki wis plong ngono to. Mbokoro kenane per kesodro onyor. Kowe ning apa kok rene ne? Niki, Pak. Piye ne? Laporan. Laporan apa ne kowe ngganggu wong tuku ndak aman-aman. Sing wingi ning kula, Pak, sing kula crita lho. Apa? Karyawan baru, Pak. Sing dingi jenenge Patak iki, Pak. Petak wak gua petak wak pulau petak kowe tak salin petak wak belo wes kenal nek kowe iki kok iso salam bere kaya wong lawat ya wak panjak ketok nggih kenalan wak bocah iki nggih rupan Pak Ucek iki berarti sing boten kita ngendi nggih wak piye pekerjaanmu dia lagi lancar sedoyo pun beres wak iya syukur alhamdulillah enak kendala orang setunggal apa? Pulau tambah saya bisa tambah saya iya maksudnya petang buat tembakan pedang wak mbak kak ngomong aja bisik-bisik kak seta iki urusan bisnis duduk ranah ya wis ana kak engke wan kirim sedoyo iki kula tak ki ngono kuwi engke wan kak maksudnya sampean apa to kak kok malah fitnah aku boten ngoten wak sing fitnah sapa to kak pancen nyatane ngono boten wak boten ngoten terus no. Kowe tukar malah ngrisik iki kuwi. Ora sabar terus. Mergawe iki yo ngono. Iya tak, saiki tak takon. Iya ra sami mergawe iki jenenge PT kuwi, Pak. Employee of the year. Ya apa? Iya sae wa. Tapi nggih kesel, ngono wa. Ya jenenge mergawe iki yo ngono kuwi. Nek mergawe penak jenenge lak yo kami gunting kono kae. Teng pundi wae? Teng pundi? Ojo aku nunggu. Sing niku ta wae. Kok ora aser lho. Nggih. Jenenge wong pergawe iki yo ngono kuwi. Ora enak pergawe kok penak. Pergawe iki yo sangko nek kok ora-ora penak. Lah kok naik amat pe urip. Dan kula ngerdamel mer piyambak ta wae. Kang bolong malah sing pasel iki. Ngene lho tak kandeng. Mbok yo medhe iki sing orang sana tukar padi kok yang mau nunggu lah yang mana lelang? Leres pak mono lho ya KBG ini bergari diri-diri sesuai dengan tugas pokok dan fungsi lah yang mana tau? Iya pak mono lho kak mergawe ini ya sangkau sikit KBG ini sangkau kisor orang-orang terus
dadi bos, moro-moro penak orang. Aku kebiyen ya jaman nomku ya wis kerasakno kaya ngono. Rekoso. Adol kono ora payu, adol kono ora payu. Ora payu sampe mengkeret sak aku kebiyen iki biyen ngedok pasir. Yo tahone wae sing mengkeret. Yo kon nanti jempolan iki lho maksude. Oala. Betul payah iki ngono kebiyen yo tau tak lakoni aku iki. Nanti kacang hijaunya sampai dicambah pemerosaknya merapayu iya dodol bayangan yang menunggui iya tahu tak lakon nih sampai tukul bom bering itu iya tahu sangking merapayu wes kabel tak lakon nih tapi aku termasuk konsen kurang aku kurang duit kewajib mesir kewajib mesir apa yang dilakoni supaya jadi suge saiki suge tenang toh iya iya kaya menunggui Kowe saiki kan koyone untung-untung mung loro rene iki mesti eneng.